Risan temanten sarimbit asum pralam kita yen to ingkang kadal paten jejering penyo mewah dicoba kembar mayang sinebat kalpataru dolo baru kayune purwa sejati pangiro jagat godhong pinaryo rumimbe lononan sang jejoko sang penyo pangandining kembar mayang sampun sarapta matur ngajeng sasana panggih risang temanten sarimbit sampun kemareng kandhet riyat mojo temanten kakung kasembuh miwah kadhiraken sagung warga Pandhawa alon-alon tindak ira pangastaning ya pangandining kembar mayang sinebat kalpataru jolo garu semantan samur unggang kantin juang nanti sangat jengeng wiwaraning taruh agung matyaning pahargian panggye punang temanten sarimbit nulio sang jejoko miwah sang kenyo samyo liru kembar mayang sang temanten sarimbit pos dumugi wahyane mongso kala dumawa putra sang jejoko miwah sang kenya samyong tilitah jejuduan tatanto saronto nulya samyo bebalangan kantal sinebat gondang kasih miwah gondang tutur nulya risang temanten putri jejengku ngasanipun ingkang kakung tumapak ing adi coro ranu podo kebareng riat mojo temanten putri hangi ciamaran ingkang kakung jroning sumungkem jroning jejengku tansah nyuwun ngasaning Gusti kang Maha Dharya jagat mugiyo kang garwa nenggih Lukas Gunawan Arga Rakasiwi kabirato saking Sukerto wagang pinangka saka guruning Bale Wisma sampun lumampah adi coro wiji dadi riat mojo kakung kepareng hamidak kanang antigo pecah saknali pasung ratondo yen terus sang temanten sarimbit wagang pinongko mangun Bali Wisma Nulyo riat mojo temanten putri kaji mendengarkan binastan junjung derajat semanten sampun jumeneng haneng luhuring sasana panggih nedya lumarat ngabiyantor wonten ing sasana pahargyan dhateng katelumben panjenenganipun Ibu Miwah Rama Hangasta wujud tiro sindur
awarna rekta kalawan putih sik recita abang lan putih mengku werdi sinandi yen tori sang temanten sarimbitan sawani marang bebener wedi marang kanestan kumapak wonten ing jero lidi tumuju haning luhuring bali wis mulya kinempit kempit karempit rempit riat mojo temanten sarimbit ginendong kinanti lumanting wonten ing sasana rinenggo kinormatan kemarin gending ketawang Sri Nalendra. Damar kelabung tujuan yang luring sasono rinenggo persasat tutu yang nogo cinwa yang lintang imo sakti padam terawangan kawisoro yang ngeromo ya dinampakan yang ibu kemarin hang rempit risangat mojo temanten sarimbit pinanti tujuan yang luring sasono rinenggo pating galep yar pating pancuratu serani uriat mojo manten sarimbit yento cinondro isang temanten kakung katyo sang Nalendra anak gembusono saro Retno hanganti garwa Prameswari pinanti humanjing madyaning sasana pinajeng alon alon ingkang rama kagem ibu hangindit hangindung ingkang putra kebak ing pangati-ati jroning lumaksana tansah nyuwun ngasanipun Gusti Kang Magayo Jagat mugi risang temanten sarimbit kinebakan berkahing Gusti kagem mangun bali wisma bebasan wagi-wagi dan kliwono agi-agi dan tekuwo semanten pangut basmaning riyaya ingkang rama wiwah ibu hanganti ingkang putra kekalih tumujuhaning sasana rinenggo jeneng dumugi luhuring sasana pinajeng sesarengan kaliyan panjenenganipun ibu juru sembaga ijil saking paras wedding wira brajan Ngayogyakarta tumapak ing adi coro tanem jeru tole genduk sekarone aku pinangka wong atuwamu mung paring pudyasta marang niatmu kang luhur anggonmu bakal bangun pariwisma mugya Gusti tansah ngijabahi apa kang dadi sediamu nalika paring panjenenganipun ing rama hamurwini lenggah ing sasana pinajeng kemarin kumapa kau terikat di coro tertimbangan temanten kakung lenggah wonten ing jeneng posisi kanan temanten putri lenggah wonten ing jeneng posisi kiri pengendikan kau yang ibu Pak E Mas Gunawan karo Mbak Iya, aku ini pak pangan dikandung dengan Romo podo abot ibu dengan anteges sasampunya risang temanten sarimbit tinang sulan ini ijabah rami suci
yang sak mangke kekalihipun banjir dipun wengkukat di dene putra piyambak datan benten-bentenaken putra piyambak miwah putra mantu. Cukup terginas penyelipun ibu juru sembogo pinongko paraganing adi coro panggil punang temanten saring mitul yaitu mapaing adi coro kerobongan sirbat adi coro kacar ucur kacar saken tilam lampus kroso bongko kaisenan atur aceh cinampuran sawenai wijen kacang kawak gele kawak jagung kawak kang atur podo nyedak kang cedak dadyo sana sok blogok datan ono kang karempit ketawang tumadah asem pakurmatan tumapain adi coro kacar kucur sok blokok datan ono kang karempit sedaya hasil gunung koyo sangking ingin kakung katulakan jumatan ingin harwo prambangin kebating tanggal jawab tumrap ingin harwo kocap kacarito ingin nalika senganten dari wonten bang pramilo hasil gunung koyo ingin katami sangking ingin harwo noyo katulakan jumatan ingin ibu kanti ancas kasunahkan berkah liwah katitipaken mugyo tansah lir gumanti lumintu kadya ilining tirta ing jala niki hanya kapi kabetahaning bali wisma sasmita lulio priat moji temanten sari bikal gak akan nontonnya miluhin sasono tumapain adi coro salah sini penenggi adi coro dahar pembul wali mahan sampun kacau sakit wujud ingro lancaran isi sekul bunar beranganing adi coro dahar kembul wali ma'an lulio katrakan jumateng risangat mojo temanten sarimbit tangga ing sasmito lulio kekalinyo hanya wisaken wujud tiro dedaharan beranganing adi coro dahar kembul walimahan punapa ta dira dahar kembul walimahan urung ning kota pinangka rampita yen ta sak sampunya sang dejaka miwah sang kenya sampun tinangsulan ing ijab pakrami suci toya tansah kebak ing kasetyan lados linadesan keparing banyak api munggah kabetahaning hale wisma kanthi hamun jawakan raos syukur ngasanipun Gusti kang Maharya Jagat nyuwun tumraping Bali Wisma ingkang katemben binangun cukup terginas panjenenganipun Ibu Juru Sembogo Nuli anyawisaken wujud tiro rujak degan kekalih yo samya hamun jawakan lados linadesan jroning wardaya Mbak Tia nyuwun pirsa karo Mas Gunawan nyuwun pirsa karo Mbak Tia. Piye jeng Tia rasane? Seger yo. Saking segeripun ngantos satu tas. Rujak degan kaunjuk kanthi kebak ing raos syukur. Paripurna tumapaing adi coro
ngunjuk rujak degan. Loh ya kemarin lihat maju temanten sarimbit kalolos ingkeng cenilo kalorob juwo milo saking hanggani royat maju temanten kakung sumatyo kinanti sumukong ngasanipun ibu lan romo rebepe rebepe lihat maju temanten sarimbit lumarak nabiatur ngasanipun ibu lan romo. Lihat mojo temanten putri Maria Goretti Aventia Britani sungkem ngasan pun ibu lan romo sakolo ingat mering purwo duk sino ingat jumatan ingkeng ibu ingkeng sampun keparung anggar bini nawa condro tamurko nawa condro dosari mewah ing rikolo semanten kuagang hangeraken jabang bayi abang cengel dinarakan wonten ing bawono sinebat Maria Goretti Aventia Britani sapandurat ingat dumateng ingkang romo ingkang sampun swargi ingkang sampun kepareng pinangka lantaraning wiji tumuwuh ya tinaik-linaikaken jabang bayi sinebat Maria Goretti Aventia Britani Madyaning Wono. Duh, Bapak lan Ibu kemputra ngaturaken sungkem pangabekti ngaturaken atur panun dene Ibu lan Bapak sampun kepareng hangleriting kula kekalih enggo akhir diwasa. Iya tulih gendut tak tongko panyung kemungkong ojo pat kajron ing pamikirmu tansah tak tersuun ngarasani gusti kang hakir jagatmu goyatmu kang suci lan luhur kinebaan berkain gusti kawujudan keluarga kang kebak ing kabegjan nulak kabegjan ing baliwismo ing kutha Nasaret iyo Bapak Yusuf lan Ibu Maria. Rebebe lihat mojo temanten sahimbit kawitan sangking penyanyipun Lukas Gunawan Arga Raka Siwi Sumungkem ngasanipun keng romo iya tuli genduk tak tompo panyung kemu tansah tak sesuwun muga niat mukang suci lan luhur anggen bakal miwiti bangun bali wismo tansah kinebakan berkah gusti kang agrya jagat kawujudan keluarga kang kebak ing karajan wani sumendi ngarsane gusti kang agrya jagat tadi dene Ibu Maria lan Bapak Yusuf ing kutha Nasaret. Dasar panjenenganipun Bapak Romano Subandrio lan Ibu Sri Sutaryaning jejering tiyang sepuh ingkang tansah sumindhi ngasanipun Gusti Pramila. Kanthi suka marwata suka hanampi panjenenganipun riyat maja temanten sarimbit. Paripurno panjenenganing riyat maja temanten sarimbit semanten kapratiksakan panjenenganipun Ibu Juru Sumoko Lulio kalenggahaken wonten ing sasana paragyan
paripurno panggih kurang temanten sarimbit semanten sampun kemarin cuman yang wakil yang luring sasono bahagia yang tocinan drokadio getih rong tetes daging rong suwe balung rong seklek sang jejoko miwasan kenyo sabun manunggal sedio nunggaling sedihanmu lelayaran wakil yang jolon ini ditungujuhan yang sisi yang kabukjan nengih kabukjan yang Bali Wismo Wanudyo Ayutomo Ngambararum Ngambararum Kangkusumo Ladi Ibu sebata Abi Coro panggil punang temanten sarikit sampun tari purno Tuki parang kula ini dibalilah salam awis Ngesaripun prokobudin bini sepuk diwa haji sepuk Salam awis pun adani Abi Coro foto sepanjang kalian putra temanten sarikit Sesarengan kalian ibu seorang manipun Soho Porlatan Pak Dinti Ingkeng Kepareng Rau Ingkeng Kepateraken Atur Pangun Nasalipun Porpokundian Pilih Sepuh Anji Sepuh Ingkeng Sampun Paring Tumapangis Katitik Tumapain Anji Serupang Yir Temanten Saringgit Saget Kalampahkan Tingrancat Tebit Ing Rubik Ingkeng Menikos Kisah Mali Keaturaken aku ingin atur panggung semoga terkesanipun ibu sobat-bapak sampai perkataan tinggal kemarin kasun foto sesarangan kalian foto teman-teman salinggit nonton kakek-kakek akhiripun sesarangan kalian foto teman-teman salinggit kemarin kamu di gambaripun utawi foto serangan kalian foto teman-teman Pargianing kuto temanten sarikit kalenggan niko nunten kawiwitan keluarga panjawung gati penjalanipun Bapak Martinus Yati miwah Ibu Supiyati sineng kuyong katan pisan Sutrisno yak tosipun pengen sangat hamana meromo menggah rauh penjalan sami langkung-langkung prokatan ingkeng saking purwo dadi purwo rejo sesarengan kalian poro rawuh poro tamu yang sampun keparin rawuh namun iji karono kebaing rawuh suka marwoto penyanyipun Bapak Martinus Suyati wah ibu boten kuawi matur piyambak ngerso penyanyi dengan sami.